Satu demi satu sudah kami aturkan untuk Anda. Demi tembang-tembang nyamur sari juga dan dutren masa kini, insya Allah kami aturkan untuk Anda. Lewat Garza Musik Program Entertainment, kami aturkan untuk Anda satu bintang artis idolanya dari Garza. Siapa dia kalau bukan ada Adi D. Mansa bersama Garza Musik Program juga suka production. Pripun to wong ayu. Cek. Diangkat sing dhuwur. Sekakle. Ora pentole. Wis yo Mas yo ndak iki wis. Lah, kowe nek ora pentol gedhe dumene wis. Nggih. Nggih, Mas. Nggih, ndongaken wong ayu. Nggih. Kangge temanten kalih Mbak Harnung. Mbak Harnung. Nggih. Mbak Harnung karo Mas Supriyono. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin. Ya robbal alamin. Ya muga-muga ingkang diparingi momongan kaya anakku. Aja kaya kowe ya, Mas. Ora nek kaya aku kulino kok malah. Nek kulino opo kuwi? Nek kulino omes kaya aku to. Niki pamburutan saking sing ingkang promotoring Mas Tono. Anje Mas Tono. Bose gas. Bose. Kang mangga nonton Teladan Kali Sari Kretek Dong Glundung sak. Gulone. Sak gulone. Heeh. Niki diparingi ingkang mat-matan rumiyin nggih. Nggih, manut ngersake mat-matan Mas Tono mat-matan mat metu mat ora Mas ya. Biasanya mat metu mat ora ngono lho. Ha iya. Lah iya. Katuran langkah mulyong Kang Mas. Nggih. Nggih. Jubuh kalau suasana dalu niki krimis-krimis adem-adem cepakane kopi. Kopi jahe. Kopi fafat. Kopi fafat. Ora batur yang berah no ciloro telu papat lima enam itu walu. Aku rai lo. Aturan lagi yang muyuk. Kamu dekat cekin. Oh,
nopo? Iya. Telung ler, kok yo rame aku jan dhumun. Yo rame, murah sisan yo Mas ya. Murah. Piro Mas? 500. 500. Yo. DP-ne tok to. Oh iya mesti ngono. Ngosik. Ngosik. Ora sabaran tangane gatel. Iki rambutnya anyar kita iki. Wah anyar. Ya ngono iku. Payu bendino Kak. Wis. Wis mati lampu. Lah terus apa hubungannya lho? Wow. Kebrangas ora ana udan. Sampur bedek liwat mau. Monggo wae ayo. Masukin Mas. Masukin. Masukin. Aku gak kurino masuk-masukan aku. Lah terus. Biasa wae ngono lho. Langsung slip ngono ya. Rino. Rino. Apa ses. Sik. Piye lho? Oh iya iya iya. Dadaku. Oh,